kok rombongan. Rombongan tiang gangsal sugeng taun sedaya sampun rawuh nggih. Jarine waduh jebule romanya. Nggih Pak tebih niki Biasane ditiliki Pak Agus nek Pati kota. Nggih, suwun Pak Toyogi nggih, mungkin nyuwun video, monggo tak video sing pripun videone Pak. Mungkin serahkan HP-ne jenengan ya. Wonten pamundutan malih napa mboten? Ala sayang. Dari pemudanya sini. Pemuda yang mana? Yang kaya? Yang Atau kaya apa? dong. Oh, selawe ya. Sesal. Lagunya sesal. Lah sesal tenan Mas. Ya turi Mas Ari, sesal ya. Jus. Aku iki nganu iki ketoke apik dikasih mandat karo sutradarane karo ambung apa piye. Nggih, soalnya nimbale tebih niki Ngono. kira-kira pirang lagune ya, Ro? Saake aku. Takon karo dalange iki. 5 jam loh. Yuk sesal Mas Ari. Cus. Mas, nek muta-muta aja ning kono. Indarwati.
siap. Kita sing gandeng istrinya. Oke. Ora, Mbak Mogol. hari ini baik sekali. Oh, iya. Kita harus sabar menunggu dulu. Oh, ini masih harus sabar. Iya sayang, karena pikirannya masih ada yang menimbal itu loh, Ci. Oh, jadi kita lama ya masih ya? Iya dong. Waduh, duh. Coba, mosok apa tak nganu langsung Nganu ngesake, ya, Mogol kok ngesake. malah ngomong-ngomong gitu Gak loh. jane gak apa-apa Mbah Mogol metu dhewean jane ya Mbah Karo ya. Facebook dandani Karo apa Facebook dandani dagelan gak munggah Mbah. Nyanyi Nyanyi, yuk, yuk, Ci. yuk. Nyanyi yuk satu-satu yuk. Edang Nyok, untuk tekan nyok. kene pirang jam coba yuk, telu. Yuk lagune menyok. Deno. Lagune 5 ref Mas Ari. Lambi kundung. Kita harus mengulur waktu, Ci. Oke. Iya. Ya nak ngono lemongan kok sejam. Oh ngono, tidak pidato iki aku ya. Monggo. Dan Denak Wasari.
kasih. Nggih, sampun wonten denok nggih. Makasih bunga-bunga sosialnya. Ayo nyanyi lagi sayang, yang belum kumanan, yang belum kumanan. Dek siang sing urung nyanyi coba maju. Ayo Rik, ayo Rik. Lagunya apa Rik? Kirik. Apa Rik? Diatori bisikan rindu ya, Mbak. Bisikan rindu Mas Ari. Ya, oke. Disapa-sapa dulu iki penonton sebelah kiri. Yang ada di depan. Pak Gun mang ndak pun kondur ngono rombongane. Langsung kondur nggih. Iya wis gak apa-apa, monggo. Yuk, iki rencana. Cus. Iya wis ya. Mangga. Bisikan rindu. juga bimbang. Ya diaturi kabeh ya Mas Arya. Ya just permata hati nyanyi ayo. Bimbang meneh kepengen nyanyi bimbang Dek Mas. Dek tak kok nyanyi bimbang ae. Berselimutan. Iki ana Christmas, Merry Christmas nang kene ya.
ayu-ayu Wih, ganteng mana ora ayu-ayu, tak kok. ora metu kok. Wonten bimbang. Men, Iya. Cus. kanyeben selimutan. Sampai hati lupakan janji pada rembulan yang
pangapunten mbak bilih wonten klerune kula sak kanca. Paling gatos rapi. Monggo Gusti Putri Anjasmara. Lho sing Anjasmiri kok mboten nderekke. Ya Allah. Kae cilikan kae kene ndara cilik. Iso brendek ngono Dara ngapunten iki mau. Ati-ati damelan suka lho. Ora dadi nopo kok yo. Nggih. Aku ora bakal duka marang kowe kabeh. Kaporo, aku malah matur suwun banget marang kowe kabeh. Mergo isine sabet dina wong libur marang aku. Mergo aku kajengan mapan ana ing taman seni. Nggih. Dina Kanjeng Rama uga ngayahi kewajiban tindak ana ing Mojopahit. Rasa kasepen sak jenengane. Jenengan tegese kangen karo Kang Romo. Ya mesti kaya ngono lho. Kamu dirasani kok menawi wajibane Kang Romo. Sing impor aku. Sampun kono. Dara kemarin ae ngayahi wajiban kita Ayo Nduk. Iki kepriye kok belang urang. Kok mlunus, belum mlebu. Pun kersanipun Rama saya. Oh iya. Andes diri. Sabar. Sudah mlebu. Sabar. Jo dihitung. Tak sabar. Ya. Sabar. Sabtu Patino. Iya. Jasmara. Ki dawuh Rama dawuh. Weh, ketane kok ya rada bungah lho. Kok boten bungah menika kados pundi. Jalaran sampun sawetawis dangu. Kula menika ngantu-ngantu dhateng kondur panjenengan. Kok dereng wonten kondur nggih kula gampang sanget kalian panjenengan to, Mo. Lho Rama ki lagi netepi wajib kok no. Iji kula Ini banget, kepatian Mas. tak ya ora ana apa-apa. Ing kasunyatanipun wonten ing kepatian nggih boten wonten menapa-napa. Kahanan wonten ing kepatian nggih adem ayem tentrem, Mo. Syukur. Mergo Rama kaya nguwatirke lho no. Lho, nyuwun sewu Rama. Heeh. Penjaman menika ngendika kuwatir kalian kula. Kuwatir babakan menapa, Rama? Mergane Praja Mojopahit ki lagi ora tentrem. Lho, Mojopahit boten tentrem. Iya. Lah jalaranipun napa, Rama? Mergo dine Urubisma minah jingga. Oh, Rupisma. Lah Rama nguwatirke. Mula Rama tumekana papan kene nggo gegek sliramu iki nek apa-apa. Pun napa? Penjahat pun kuatos. Kahanan wonten ing kepatian menika adem ayem tentrem, boten nempet menapa-menapa wonten ing kepatian mriki kok, Mo. Kok upama ora ana apa-apa ya Rama rumangsa seneng kok. Ngaten iki. Ning iki Anjasmara. Iki paring dawuh, Mo. Rama ki rumangsa awake wis kesel. Ya saya. Saya Rama kepengin turu, kepengin sari. Cekanipun penjahat kepengin ngasuh sawetawis, Rama. Mengko yen ana tamu kakung Rama sing murba, yen tamune wanita, sliramu sing murba ya. Dadi kados ngaten. Eh. Menawi wonten tamu, tamunipun kakung penjahat murba, menawi pawestri kula, Rama. Nggih, menika perkawis gampil, Mo. Nan ya, Rama tak turuse tak sare ya. Monggo, Rama. Nono babar bisa. Kowe sowan. Ora teges aku iki tambung karo bumi. Yen tak sawang, pitudu kawula ana ing kepatian kene. Sopo sing dadi aran? Kula pun Damar Wulan, Damarulan. lari saking dusun Paluwombo. Damarulan saka Paluwombo. Ngaten, Yen ngono disrawungake. Aku Anjasmara. Putrane Rama Pati lho Gendeng. kusumane Ayu Anjasmara. Iki ngantos kula minggah wonten ing pepatihan Praja Mojopahit. Leripun kula badhe ngupadi pedamelan. Oh, dadi sampeyan temekane ing kepatian kene, mau bedhek arep golek gawean. Ngaten inggih. Yen perkara kuwi sampeyan rasa dadak kuwatir Kakang Damarwulan. Aku bakal sabiyantu karo sampeyan goleke gawean ana ing
matur suwun sanget. Mbok bilih panjenengan kersa sabiyantu dumateng kula. Sampeyan rasa tidak kuatir. Mengko aku sing bakal matur marang Anjasmara. Supaya sampeyan digoleki gawean ya Kakang. Jas. Maten nggih Kusumaning Ayu. Nek aku bunga Anjasmara. yang Kakang Damarnya. Mun kados Sampeyan kondo karo aku. Ana tamu yo. Saka desa. Sabar. Pengen tak sawang. Sampeyan ki Jas. bagus gagah lan pideksa. Wae wong saka Kutaraja lho Kakang. ampun Anjasmara. kelantungan anggenipun ngalembono dumateng kula. Aku ora ngalih. Jas. Kula niki namung menungso lumrah. Kapur aku kondo Anjasmara. kok Kakang. Ya. Anjasmara. Lho kula kok dijewer niki kula gadhe lepot menapa to? Romo mau pitugas apa? Pejami tugas kalian kula. Menawi wonten tamu. Tamu. Tamunipun Kakang Penjangan Tamu. Purba. Tamu Menawi mau Purba. istri kula mo. Iki tamune. Tamunipun Kakang. Kakong, dadi sing morba. Ibu jenengan mo. Iki Romo sing morba ya. Cici mo. Mengo. Iji. Aku mang rada krungu sithik-sithik. Yen ora kleru jenengmu Darmarwulan ya. Nggih, kula pun Damarwulan. Darmarwulan. Kamu ning kene iki ana apa? Badhe suwita, Arep suwita, pati pedamelan. golek gawean. Katen Banjur kowe yo jen duwe wong tuwa. tasih Dhisik. Kene ya lan paring dawuh. mergo ning kepatian ki gawean ki wis kebak. Kok upama sliramu golek gawean iki wis tek. Dadi aku ora iso nampa. Kowe ngale yo bali. Nek kados ngaten kula nyuwun pamit. Badhe Iya. muli wangsul wonten ing Kakang Damarwulan. Kusumaning Ayu Anjasmara. Kakang Damarwulan. Badhe tumuli wangsul wonten ing Karang Padesan. Aja kesusu Bali. Lah niki sampun cetha. Menawi wonten ing pepatihan boten wonten pedamelan kangge Wis kula. panjas kono Aku gawean. janji karo sampeyan. Aku saguh tetulung goleke gawean kanggo sampeyan Kakang Damarwulan. Napa saestu? Nek ana sawetara aku bakal matur marang Kanjeng. Monggo. Ya sewu ke, Mo. Iya, Jas. Kangge kula, langkung prayogi switanipun Damarwulan dipun tampi. Lho gaweane kepatian ki wis kebak lho no. Iki wonten pedamelan kangge Damarwulan, Mo. Ya apa? Jagi regol. Cukur regol. Ijik. Ya. Kok upama jaga regol tak tandune luwih dhisik ya. Mo. Lan Paring dawuh. iki kandhane anakku Anjasmara. Ana jaga regol. Sliramu gelem, Kula sagah nglampahi. gelem. Pebuntone upama darunane apa jaga regol. Kula kedah jagi kawilujenganipun panjenengan. Ana siji bekasku mengkone sliramu jaga regol kok upama ana sing arep lebu yen to ora nggawa tapak asmane Patih Lugender yo aku aja nganti kok entuke ya Terwaca sedaya pangandika panjenengan mila kanthi menika ingkang abdi badhe miwiti pedamelan. yen kaya ngono aja Pamit tambahin pangestu. sing ati-ati ya lan Matur suwun Kusumaning Ayu. Kula nyuwun pamit. Dadah, kakak, dadah. Dadah. Oh damar kula nek mlayu adoh Iki mboten napa. piye nek no Jam menika ketiga kalian Damarwulan. Sok sinten kemawon-mawon boten mawas. Menawi badhe mlebet wonten ing kepatihan kedah ngaturake tamu asma jenengan. ya kudu nganggo tapak asmane Rama
Lah dadi apa? Paring asma sinten? Den Mas Layang Seto. Den Mas Layang Kumitir, putra Rama Patih Lugender. Dipun wanoaken kula pun Damar Wulan. Sapa? Damar Wulan. Abdi enggal wonten ing Kepatihan. Oh, dadi jenengmu Damar Wulan. Ngaten. Abdi anyar ana ing Kepatihan. Ji, Damar Wulan. paring dawuh. Semune kowe jaga regol ana ing kene. Leres Mula saka kuwi mergo kowe wis rawuh lan tepung lawan aku lamun entuk aku putrane Rama Patih Lugender. Regol sing mbok kunci kae bukan. nanging Gusti Patih Lugender mitungkas dumateng kula. Perkara apa? Sok sinten kemawon boten dipun keparengaken lumebet wonten ing pepatihan menawi boten ngagem tapak asmanipun. Damar Wulan. Ana ngarep wis dikandhakake lawan kadangku. Lamun to aku sak kloron kuwi putra ana kepatihan. Apa ya ana tinane? Putra kepatihan dhewe bali ana ing omah kok dadak nganggo tapak asma. Kula niki dereng pitados. Mbok bilih panjenengan kekalih pinangka putra wonten ing pepatihan. Menawi mengsah saking Blambangan badhe nyidra yuswanipun Gusti Patih Lugender tartamtu kula lirwa ing kewajiban. Pawadanmu gumathok. Pawadanmu matur. Nanging tak kandhake kanggo bloko. Tenane aku putrane Rama Patih Lugender, Mas. Menawi panjenengan boten ngagem tapak asmanipun Gusti Patih Lugender, Ya. langkung prayogi monggo tumeli wangsul kemawon. Dadi aku bisa mlebu ana ing kepatihan lamun to aku kudu nggawa tapak asmane Kanjeng Rama. Ngaten inggih. Adrem kepengin manganteni tapak asmane Kanjeng Rama. Pekaten. Menawi ngaten kula nggih wang. Kaya ngono. Iki ora mesti ngene tak. Buka dhewe lho ya. Apa to? Tak buka dhewe. Tak buka dhewe. Jane kesangetan. Amere patih untak. Seto. Lan Paring dawuh sliramu ki mang takon ngopo lan? ingkang supados netepi kewajiban Netepi kagem kewajiban. Ji. Logo paregolan. Ngaten. Lho kok malah gelut? Iki mang bak kapake kok. Piyambakipun badhe lumebet wonten ing pepatihan nanging boten ngagem tapak asmanipun Arep panjenengan. mlebu ning kepatihan. Kados ngaten. Kowe ora ngerti? Sinten? Iki ngono Layang Seto, Layang Kumitir ya putraku. Pangapunten ingkang kathah, kula mboten mangertosi awit nalika semanten kula selita ingkang kula ngertos putra panjenengan namung setunggal kusumane Ayu Anjasmara. Dadi ngertimu putraku mung siji. Ji. Iki durung ngerti. Derek. Yen to iki ku putraku mlebu ning patihan apa ning paregolan nek ora mbak entuk ki kleru. Mergo iki putraku. Apa? Leres Boten pecus campur damel kok. Ah, ora usah nganggo tapak asma, kowe iki kleru. Leru. Napa panjenengan boten kemutan? Iya. Pedal menika Blambangan lan Majapahit nembe kemawon ayon-ayonan peperangan. Heeh. Menawi Layang Seto dalah kumitir pinangka mengsah wonten ing Blambangan. Badhe nyidra yuswanipun panjenengan kados pundi? Yo bakal cilaka. Lah iki ngene lah. Kados Mergo aku yo duweni panguwasa. pundi? Kliru iso tak gawe bener iso tak gawe kleru. Mergo kowe luput, kowe tak copot dadi jaga rekol. Ganti mawon gaweane mo. Tonton ganti po. Wis ora dadi jaga rekol, kowe tak kon ngopeni jaran. Dadi pekatik, guru damel. Lamun to saya pengen nyambut gawe kepatihan gelem Ya apa kuwi ora? syarate. Pedal menapa kemawon kula sagah nglampahi. Tenan. Nah, Kono tidak Ngaten nyuwun pamit. ndake. Ayo, Mas. Ayo to.
papan wonten ing pagedukan papanipun para abdi. Pancen tak sengaja. Aku sumusul sampeyan nang pagedokan kene, merga ana wigati sing bakal tak blakakake karo sampeyan kan. Menawi kados ngaten monggo. Paren dawuh dumateng ingkang abdi Kusumaning Ayu. Kakang Damarwulan, aku tresno karo sampeyan kan. Tresno kados pundi? Tresno sing tak karepake tan rapi jane wong bebojoan kae. Estu. Kula nggih tresno Gusti. Anjasmara, Ki paring jamu. Rama kok rada krungu slenting-slenting kok. Slending-slending napa? Slending-slending omongane. Lha kok iso nembung Tresno? Tresno karo sapa? Nggih ngenten nggih Rama. Kula tak walokoke mawon. Iya. Kula tresno kaliyan Damarwulan. Mending bloko timbangane tak unyet. Ampun Amo. Kowe Tresno. Iji. Damarwulan piye? Kula nggih tresno. Tresno? Nggih. Ya wis. Lho, kok wis. Jangan sepundi kok wis. Oh, Damarwulan ngono apa? Ora entuk. Damarwulan gedibal. Gedibal. Lho kowe kok tresnani Damarwulan? Bape dipakani apa no? Nggih mboten napa-napa. Kula tresno kaya Damar. Damarwulan wong melarat lho, Mo. Damarwulan wong melarat. Sedina rong dina ora mangan, separo dina mangan. Sesasi rong sasi ora mangan, seminggu mangan. Rama. Apa no? Tresno menika wuta, mboten mawas pangkat derajat bondo lan donya. Wong ati sing dadi pawitane. Ngono ya, Mo. Munjring kaluputan kok Damarwulan. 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 Damarwulan ukut. Damarwulan tak hukum. Pripun? Tak hukum. Pripun to, Pak? Lebegi Damarwulan pamujaran. tak hukum lebokno pakujaran. Rama, ingkang lepat menika mboten namungake Kakang Damarwulan. Kula Oh. dilepat jalan ingkang miwiti tresno kula. Menawi Kakang Damarwulan dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake pakunjaran, Mo. Jadi bareng-bareng, ora apa-apa. Apa-apa. Sele benten. Kang Mbak Asasmara, sel nomor 02. 002. Damarwulan Heh. 077. Rada adoh. Ah, nggih. Ora apa-apa nek rada Iso, adoh. kudune aku lan Kakang Damarwulan ya sak kamar. Pripun? Sak kamar. Wah, cilaka mo. Lho. Cilaka Mboten kepiye nggih? rumangsa matu ujug-ujug duwe putu. Mlebu wong loro metu wong telu. Wah. Ya ora gathok, ora iso. Kudu pindah. Nggih, Kudu adoh. Lebokke Kalau pakujaran. adeng kepengin dadi sak sel. Monggo kesanipun. Apa lho? Lebokne dhewe. Lho. Bola balik itu jane sampean. Lah napa panjenengan nampi pasutane Damarwulan? Ya Rama rak mung nulungi. Wis ora apa-apa, Dir. Terus pundi? Sesuk-esuk ning Praja Majapahit ana pisuwanan aku. Lajeng Sliramu dandan sing bagus, engko sowan ana ing Kraton Majapahit. Ngaten, monggo. Monggo. Miturut panjenengan ingkang saged bingkas karya menika laris saking dusun ingkang nami Damar Sasongko. Menapa panjenengan mangertosi, Wong? Malah kleresan Sang Juwirta Ratu. Damar Sasongko menika malah putra mantu kula piyambak. Putra mantu panjenengan. Nggih, Menawi ngaten muga dipun suwanake. kados mekaten. Kula ingkang suwan. Apa bener sira kang Damar Sasongko? Leresan Juwita Ratu. Yen pancen kaya ngono rantinan sawetara. Kabar. Tanpa oleh Damar Sasongko. Damar Sasongko. Paring dawuh. Kalamun sliramu bisa netepake Praja Majapahit, mukti urip. Tambah paring.
Oh, Tir. Tato, tartir. Kowe ngupurne Rama ya? Nggih mawon. Damar Wulan mang diwenehi apa? Nawala Nawala. Mesti isine nawala kuwi dipun perintah wonten ing Blambangan nyirep dahur wonten ing Majapahit. mesti isine kon mateni Murbismo. Minajingga. Mengko yen Minajingga mati saka tangane Damar Wulan, Nggih. yen ora kanthi kanggo bukti, tak weni cara. Lah. Saya pun cegat, pateni Pateni kok buktine.